warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hamdan wahidil qahar, asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyyi wal bashar. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala para bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara dari kantor saat menjalankan Allah Subhanahu wa taala. Saat ini pun diperhatikan maupun keselamatan menjaga bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan sampun mari kita bersengkene masa kita rohanipun alhamdulillah menika menika kita disebut paringi kesehatan lahir batin, kesempatan mugi-mugi kita menika tansah paringi ridho sang Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita ucapaken, kita lahiraken biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Salajengipun nggih kados padatan nggih njangkepi wekdal kemawon bilih kita menika sering maos Al-Fatihah. Nggih napa nggih? Sering maos Al-Fatihah. Ternyata wonten hadis Rasul Muhammad sallallahu menika dipun sebataken bilih tiyang ingkang maos surah Al-Fatihah menika sampun memenuhi kados dene kita menika wau maos surah Al-Qur'an, maos Injil, kitab Injil, Zabur, Taurat, 4 napa menika kitab menika ingkang dipun turunaken saking langit dan Allah Subhanahu wa taala menika sampun dipun kemas, dipun ringkes wonten ing surah Al-Fatihah. Pramila nggih paham kita sering-sering kita dipun suwuni donga, Pak, monggo sinten to ingkang badhe nyuwun donga, kula. Akhiripun napa? Donganipun menapa? Monggo kita sami-sami donga. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wonten malih niki wau kula niku saking Banyu Anyar menika. Dipun telepon sederek kula saking Jakarta tapi sampun wonten mriki supados napa ndongani almarhumah. Kula nggih sampun napa nggih persiapannya pripun. Biasane niku nen kados kita menika sering maos Yasin. Napa mulih? Maos zikir tahlil. Kan wonten to? Niku mboten nganggo napa-napa. Ora maca Yasin, ora maca zikir tahlil, kendonga tok malah kelesat. Nah, nggih to? Sing penting entuk amplopane lho. Amplope luwih gedhe malah. Sing ngecepres ngeten iki malah ora entuk amplop malah wali ya. Sedaya menika memang kita menika sering to maos Al-Qur'an. Wonten ayat-ayat ingkang hubunganipun kalian kematian. Wa qur rabbi a'udzu bika min hamazatil syayatin wa a'udzu bika rabbi ayahdurun hatta idza ja'al maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu shalihan fima taraktu kalla innaha kalimatun wa qailuha wajabun ila yaumi yub'atsun. Nggih kita menika wau sejatosipun kematian menika namung pisah antarane roh kaliyan jasad. Nggih mbok menawi panjenengan nate kemutan Bapak Nahar Surur menika kan sampun sedo sudah cukup lama, tapi ada orang yang mencari
daleme harus surut. Padahal sudah lama meninggal. Loh, lah kalau ingin ngisi pengawasan tengen kula. Wa pramila Allah paling dawuh la taqul liman al-qawfi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim wa hum yarzuqun. Nah, ini ternyata Allah Subhanahu wa taala menyebut orang-orang yang meninggal karena ya selalu berjuang demi menegakkan kalimat Allah itu sejatinya itu tidak meninggal. Karena apa? Kita sendiri belum mengalami. Insya Allah kalau kita ini nanti mengalami sering, gitu, napa menikau ngaos, sering ngaos Al-Quran, Pak Insya Allah sudah menikau kita menikau badai pikantuk suatu kenikmatan maos Al-Quran, saking Allah Subhanahu wa taala dipun paringi ijazah alasan tempat ingkang sak sae-saenipun. Wonten suwaripun kisah zaman Rasulullah Muhammad SAW Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf niku biayane sugih blegedu. Sugih apa? Blegedu. Kinten-kinten panjenengan pengen sugih apa pengen cukup apa pengen melarat? Sing pengen sugih iki kurang tahu sugih berarti. Abdurrahman bin Auf meniku salah satu sahabat Nabi pengen dadi wong melarat. Dadi wong melarat carane pripun? Piyambakipun datang pasar utawi woro-woro. Sapa-sapa sing dagangane ora payu. Lho niki lho sebab wis kadaluwarsa, didhahar wis ora sekecok, diparingke dicaos biaya wis ora prayoga. Dados akhire napa? Ditumbas kalian sinten Abdurrahman bin Auf. Kurma yang tidak layak dimakan. Wah, jadi duwite dientek-entekne kangge tumbas napa niku kurma ingkang sudah tidak layak dimakan orang. Saya itu sasampunipun pun tumbas. Enten mulai apa wis entek kira-kira ya iki sing di kurma sing ora layak dimakan. Oh nggih kula padoske melih. Terus enten iki kanca kula dhewe ini dodolan nggih mboten asal arta. Akhiripun operasi melih. Akhiripun sasampunipun wis entek wis. Nggih sampun. Ya wis. Akhiripun apa? Abdurrahman bin Auf duwe entek, duwe napa niku? Kurma sing ora layak dimakan, diwenehne ora gelem. Wis kadaluwarsa. Akhiripun menapa? Ada seorang penguasa, gitu. Penguasa bos, gitu. Ternyata waktu menika enten sing gerah. Gerahe napa? Wis pokoke mules-mules sing jenenge lara, gitu. Akhirnya apa? Dipun tambani kalih kurma sing boten layak dimakan orang, tinggal tombol. Akhirnya mari, loh. Akhirnya bermari niku wau. Terus akhirnya napa? Abdurrahman bin Auf apa yang dibeli tadi uangnya habis, akhirnya uangnya kembali, malah justru berlipat-lipat karena kurma yang sudah tidak layak dimakan akhirnya diborong oleh juragan bau kangge napa tombo pramila. Allah Subhanahu wa taala hanggadai skenario sinten toh yang ingkang napa menika sering sedekah, sering napa menika iba mesakne dumateng piyai, dumateng tiyang ingkang sanes
menika faisal badhepun paringi lento ingkang kathah. Kalau winane teng kene sanggeran enten apa? Pembagian harta kangge anak yatim dan duafa. Malah ngundang saking kecamatan. Lah kula enggak ada inisiatif, pun kula siap nih. Napa enten kula bisik-bisik kali pambira nih. Napa enten Mas kira-kira bocah cilik SD sampai TK teko kene ora diundang, turu ya ora yatim, ora duafa. Akhirnya apa? Enten diumumke siapa yang belum dapat hadiah? Pulau. Akhirnya pun minggat. Akhirnya pun pulau tambah Ciroro itu apa? 13 orang. Ya. Nah niki bocah 13 orang. Kesini ngenteni nganti jam 10. Ya mungkin infone ya wis rapati di apa nih? Dicerna. Aku dikojak kancaku seperti aku jare arep itu hadiah. Tapi anak ini kan enggak diundang, enggak termasuk yatim, enggak termasuk apa. Kinten-kinten mesane napa mesane. Nanti wis teko nganti jam 10, kancane dipanggil entuk amplop kabeh, dheweke mongkon ngrungokne karo nonton. Akhirnya niku nggih alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim kula ya beton iki wasiat iki. Mboten enten abang ijone dibuka lho, enek gitu. Nah, nggih alhamdulillah sedaya sampun pikantuk sedaya alhamdulillah. Mugi wonten ing Masjid Nurul Qalbi menika ingkang rawuh niki kok sekedhik sanget iki. Nah, niku mengke tasih ya ora entek niku. Ora entek jemben le, ngono. Dewe kula teng kene kaitu rokem niku nggih gandeng kula kesesa-sesa gitu. Pak pun niki mak domke mriku. Oh nggih iki kula terus ajeng cepet-cepetan iki. Mungkin enten turah nggih gampil niku. Turah niku gampil, kurang sing repot. Siapa sing arep tau mbok gampil. Mugi-mugi kita menika anggenipun belajar walaupun toh hanya sekedar mendengarkan menika wau nggih pikantuk berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Niki bulan apa? Bulan Asyura. Bulan apa? Syura. Tur bulan awal tahun gitu. Bulan apa? Muharram. Apa? 12 bulan tahun Hijriah. Apa? Muharram. Bar Muharram apa? Safar. Bar apa? Maulud utawi Rabiul Awal. Terus napa? Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Bar niku apa? Rajab. Bar Rajab nggih pun niku pun terus piyambak. Alhamdulillah tesih panjenengan kemempah. Nah, pramila yang kita menika kagungan napa? Tahun Hijriah dipun emot-emot. Awal sejarahipun rumiyin menika zamanipun Sayyidina Ali. Sayyidina Ali. Umar bin Khattab. Enten serat tanpa tahun, tanpa tanggal. Akhiripun napa? Ngawontenaken sidang darurat supaya umat Islam punya kalender sendiri. Akhiripun napa? Wonten usul awal tahun, awal bulan menika wulan Rajab. Karena wulan Rajab adalah wulan yang istimewa. Napa wulan Rajab istimewa? Nggih menika rikala Rasulullah Muhammad SAW dipun timbali dening Allah Subhanahu wa taala nggih menika nampi wahyu napa menika wau perintah salat 5 waktu. Wah, akhirnya peserta sidang seluruhnya tidak kompromi, mboten saged maksimal
mendukung akhiripun boten. Akhiripun apa meneh? Usule menapa? Bulan Rabiul Awal kelahirannya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata usulan menika boten ditampi secara aklamasi mayoritas peserta sidang. Akhiripun menika wonten usul malih inggih menika bulan Muharram. Sebetulnya bulan Muharram itu sejak dulu sudah ada. Sebelum Rasulullah Muhammad SAW lahir itu bulan-bulan niku nggih wonten gitu. Tapi untuk menentukan awalnya, untuk menentukan napa menika tanggalnya menika dereng wonten nek Masehi kan sampun wonten gitu. Pramila monggo kita anggenipun belajar menika selalu napa semangat supados kita pikantuk rahmat dari danipun Allah Subhanahu wa taala. Semoga sedaya menika pikantuk rahmat kawelasan asih saking Allah Subhanahu wa taala. Nggih menawi menika ingkang saged kula aturaken menika kula badhe mampir danipun kula. Saking kula kirang pun sami Al-Qur'an